jalanan mlebu jalan tol ki maca Al-Fatihah supaya selamat. Doa. Lah tol dhewe kuwi tegese iki ora mare ora tau maca buku. Kosik to kosik. Sing tak ngerteni nun sewu, tol itu dari bahasa Inggris, ya pancen singkatan TOL ning artinya atau penjabarannya adalah take on location. Kuwi ya kleru meneh. Lho kok iso? Take on location. Kuwi sebetulnya salah. Tol dhewe iki mergo wis ana tegese tol kuwi bahasa Inggris, tegese basa Indonesia biaya. Wow, kene iki jurusan bahasa kok. Tegese dalan yang berbayar ngono apa piye? Iya, jalan tol kuwi jalan yang berbayar. Ora terus tol take on apa? Lokalisasi apa? Lokasi dudu lokalisasi nyok ora. Lah ya